warahmatullahi wabarakatuh. Mak. Mak, kok kenapa kok jadi kancong ki ale? Nggih. Oh, nek iki sing metu kae to, Dok. Nggih, kale tema niku lha kan aja tumbas, tumbas bayar terus rencane kula niku kata sing gedung sak ngene iki kan maneh-maneh tumbas. Kale Lina mok nggih pusing. Ya, tumbas. Tumbas. Apa? Monggo jadi biru, Bu. Oh, nggih. Dari Pak. Alhamdulillah. Nggak ada apa-apa.
Makasih banyak untuk panjenengan, saya juga mendoakan yang terbaik ya pemirsa, yuk keluarga Nemae, keluargaku. Moga-moga tuh ngebaik yuk, kembali pada yang mendoakan. Oke, moga-moga yuk. Dan gage keluarga Nemae semuanya panjenengan, bareng-bareng keluarga Nemae meronok kabeh. Nggih. Tapi nek dengan umroh riyen di tengah bulan puasa, umroh. Insyaallah. Kita tuh hanya berandai-andai saja, tapi yang enak dijalani kesialan kan kita mudah. Kita andai-andai, terkadang kita berandai-andai kalau Allah sampun mendidangi fayakun ya. Terusin jenengan dehnya bekerja Pak Emma. Pengeplokan ya, Mbak Yu. Pengeplokan, Mbak Yu. Iku momen terindah ngeplok. Diabadikan. Diabadikan ya lho ya. Pokoknya momen-momen terindah. Alah, Bu, iki besar goro-goro ceketis ngoten lho. Aku nggih mulang iki. Cepet ya, Dok ya. Mbok terima alah sedilu goro. Berane ngeten 2021, 2022. 2 kali Mbak Indah niku kan nyembelih sapi. Saat itulah pemerintah mencari saya. Kenapa saya kok tidak terlihat, Mak, di dunia? Nggo itu nih. Di dunia nyata, Mak. Loh, dunia. Padahal sing ditakuti niki lho. Iki tapi polisi. Lah nek jenengan kan ndek ning dunia nggo ya. Ya, nggih. Nanti sing kok kok ditutupi tenan. Lah iki kan kok diikhlasno karo dunane nggo wis muwah. Ngoten ngetah wis sampe. Muwah. Karena kene kira kan panas negaraku mbok iki. Wis dah muncul nggo negara kono nggih. Tapi mboten negara. Jadi pulau ini terdeteksi dalam kurun waktu 2 tahun. Terus terang saya menjadi DPO, Mak. DPO Haji, daftar pencarian orang calon jemaah haji. Piye jenenge tenan lho. Ibu niki mboten cadangan, prioritas mboten cadangan. Makane nek terima cadangan sakit dilocati liyane ngono sakit makan digolek terus wis golek balik kok padahal Bunti Wahyuni niki dititipno garwane Pak Kasbira karo biring ya nek nggih mboten sing kenal mboten sing kenal tapi ta ade sak estu mboten sing kenal tapi pegawene kenal deh pegawene kenal pegawene sing dingi kenal kabeh sing Pak kenal. Lalu TikTok terkenal, Facebook terkenal, YouTube terkenal, Story terkenal, terkenal. Nunggu di dunia depan orang kena. Kemarin aku mas Mbak Yun ngoten kan? Mbak Yun tak ngoten mama cina kalian Mbak Yun tak. Kalau pamane di teko itu ya, ini kuki biasa nih. RT Piron do, sebok golei, jajak gambarin di koten kulo nih di teko. Mungkin ini mak. Iya ini mama kulo mungkin. Soalnya yang ngomongnya kan. Mbah kowe sewah yune iki mbuh wis pindah ning timur kok pindah kok menawi pindah nek ana wong tekok ki ngono lho nduk gambare iki dudono jajal aku oh wong iki kok main kono nggih ngoten tekok iki ngono sing Pak di motor pas sekolah niku ngeten biasane kan gereso niku sepeda motor nek kene terus budal sekolah iku numpak kol karo anake tapi saiki wis ora ning kene ngoten niku Mak kejarane kula niku pun status kutu loncat ngoten niku kok ngoten Eh dilalah kok tesih enten kesempatan. Kula kinten nggih. Mumpun pasrah alah paling jenengku ya wis napa istilah pun dicorek negara ngoten. Soale kan mumpun mboten kula teruske ngoten lho mbayare pun mboten kula teruske mumpun mendhep jeger ngoten. Cenak teko kene Salim lho Mbak ya. Mbak Bu Kaji lho. Salim kiwa tengah. Sing men malah anak-anake Mas. Iya. Mun aku mlebu
bengi kan aku nang kaji. Coba kena metal. Soalnya dia di dewe ning aku kan biar di bawah. Makai jambur ayo. Mak. Campur nuli tanja. Kalau ya Allah tapi kiki lagu tan, ya Allah tan. Bocah kok dikangkon. Tapi rek ta. Oke. Kalau tinggal lima tapi kurang campur. Bu Jajal sapa sapa ya? Campur sapa Bu Jajal? Ya sing tukang joget teh. Ya sapa? Tukang gedu sapa mamane? Ya sing tukang iki. Sing berarti sing tukang ketoprak ngono. Dene sapa? Tapi payete urung dadi guys, dadi tuku wae regane 20.000 tukune ning gone Anda. Oh iya, engko tak tekono sisan sik. Wonge cek ngedoli kae, guys. Ki dadi tukune pas kalo Intan dikerjani masjid ditukokno klambi silat ning kene sami Intan. Tak klarifikasi. Ora enek identitase ora. Mok klambi komprang ngono ki bocah iki sodro nang yo ngono. Bu, jenengan wonten payet? Payet gak ada i. Nek payet itu biasanya tuh bahasa putih, Bu. Payet itu kepala jahit. Oh, nggih. Mas, harganya 25, guys. Alhamdulillah ya. Sudah. Yang mana? Dapat. Nggih. 25. Jenengan tutupnya jam pinten ya, Bu? Ini mau tutup, Mbak. Oh, alhamdulillah tasik rezeki berarti. Oh, berarti nggih jam 9-an niku nggih jenengan tutupnya nggih.
tidak apa nanti le? Aku kok meneng aja eh kan yang ini ganti bahasa baaaaaa kok diem aja kena apa? Perutmu sakit? Ini aku diam oleh. Hari ini pendiam nge? Nge paus eh? Manuhara? Soimah? Was Ayu? Ae Alayoyo? Ala yo yo. Meneng ya kan. Tapi aku gelem. Nggih, tapi jenengan pun tumbas obat dari ya. Wis itu kok nobek Lina kowe tak. Perang-perang botol. Tapi nek watuk pancen anu mak, serati nggih, serati sitik-sitik kuwi. Suwe pemirsa. Ben petikus kuwi langsung cepat. Boten nama. Le. Dadah. Oke, guys. Dadah. Gak pengen tembus buatan mak aku loh jenengan mawon Lina pengen apa nah? Bola pengen apa Lina? Gula mangan apa-apa bola sate bola eh darah apa? Bola dua terus guys ini perjalanan pulang sate dari cium biasanya mbak beda mbak cium wah buahnya numpak elepan oh iya, ini gue nih Mas Bayu. Mas Bayu tanggal 13 menikah pemirsa, alhamdulillah. Ala yo yo kenapa aku gak gelap nih Mas ala yo yo malu Mas Dekne ditutupi sampai hari ini ngomong gue kok aduh ala yo yo ala yo yo oleh mati syuting mak ala yo yo. Betul iso mudi ngene iki. Isin pemirsa. Tapi kuyu. Bali ana 1 2 tapi kuyu pemirsa. Wes tekan omah iki.